kabar e? Pondok sehat to? Ngumpul karo tetangga. Jenengku Rumangsa Janji Traktani. Saka BKJ Purwantara. Umurku sama tahun. Kanca-kanca, aku duwe wit ringin sing ditandur bapakku. Aku seneng menek wit ringin kuwi. Sebab hawane seger. Lan yen aku menek wit ringin kuwi, aku banjur kelingan critane Sabius sing menek kuwi amarga kepengin ngerti. Aku uga dadi seneng maca critane Zakias sama Injil Lukas sama Mas. Zakias iku manut amar uga dudiku. Gaweane narik pajak marang masyarakat. Sing gawe narik pajak marang masyarakat kuwi pemerintah Jogja. Kula saking sekolah kesenian Kompo. Akeh sing padha sanyel amarga rumangsa ditindus lan kaangkutan bayar pajak. Ake sekarang ini sedih suwi wong dosa, wong Allah, wong sing ora taat karo Gusti. Nah, pas Gusti Gusti lewat kota Jeriko, Zakes pengen banget ketemu. Anane, amarga Zakes wong pinter, Zakes ora bisa loro. Nanging Zakes ora loro, tidak menyerah. Dheweke menek kaya kanca mbok menawa Gusti Yesus mesake marang Zakheus. Kula Gusti Yesus ngendika yen tercake pinara nang omahe Zakheus. Wah, Zakheus seneng banget. Awet dheweke ora mung bisa weruh kaya ngopo Gusti Yesus kuwi, nanging malah Gusti Yesus kersa pinara ora mungkin. Aku terus bayangke yen Mr. Pin toko idola aku mampir nang omahku. Gusti aku seneng lan bangga. Kanca-kanca, nalika Gusti Yesus pinara kuwi, Zakheus semangkut. Yen arep metu bandane marang wong-wong miskin lan sing mati dirugekke arep dijeti. Lah, pengindak sing mangkono iku dadi kersane Gusti. Kula Gusti Yesus parang paling pangandika yen karang bayar bakal rawuh ing omahe Zakheus. Jebul Zakheus sing diambut dosa Allah bisa uga tumindak sing dadi kersane Gusti. Aku terus pengen sinau saka critane Zakheus. Pisan Zakheus wong sing duwe semangat tinggi lho. Buktine nganti menang kuat nalika pengen ngerti Gusti Yesus. Dadi ayo padha semangat kaya Zakheus. Semangat sinau, semangat sekolah minggu, lan semangat bantu wong tuwa. Sing ping pindho, Zakheus kok pendek ya? Apa mergo pas cilik kurang gizi? Apa ora seneng makan sayur? Apa seneng makan barang sing ora sehat? Yen aku seneng makan sing bergizi, makan sayur lan buah supaya aku sehat lan kuat. Iki lho, awakku sehat karena aku seneng makan bergizi lan uga karena olahraga. Sing kaping telu, Zakheus gelem ngandani uripe dadi luwih apik. Mula aku ya pengen uripku saya apik lan tansah ngajeki marang Gusti. Aku ya pengen mentaat karo wong tuwa, tak karo guru lan silang tumindak becik. Wis ya kanca-kanca, ayo padha sinau saka ceritane Zakheus. Tetap pakai masker, tetap rajin cuci tangan, pakai sabun.